Nggih lepat pun pangapunten gandeng sampun tungkap dalu. Mumpung wanci ya terang. Ya alhamdulillah dungde mrana udan. Membu ngidul udan. Tenan. Mbah Mun ki nek nambak takoni apik. Kolor parake ngalor, kulon parane ngulon, kok kidul parake ngidul, kok etan parake ngetan. Sing angel sing kok dhuwur. Nggih saderengipun lepat menawi kapunten ngaturi wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dinawadin wa sholatu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ngala alihi waskabi ajma'in amma ba'du kawula nuwun para sesepuh para pepunden ingkang dahat satu kinabekten para tamu undangan kakung putri ingkang kepareng dahat kalingga murdani akrami ngamantes sinudarsana para kadang-kadang saking kru gembrung manunggal laras miji saking waruk tengah pangkur dipun pangarsani panjenenganipun Adimas Irul jantenan dasare iki ketuane isih senggel dereng kagungan jantenan warna ki ora tanggap kok. Ngono kuwi dadi goleke apa piye ngono. Piyaine Kang menika. Nah, niki sik senggel dereng kagungan. Mosok arep entuk keceples ya bentik kuwi kok ya. Ingkang ripalengan dalu mangke suwan marang Abiyantara wonten sasana dalipun Bapak Priyana. Nek dicelus Pak Priyana ngono gak nglengak. Ning nek Pak Prieteng ngono langsung nglengak. Sarimbit panjenenganipun Ibu Kartini kepareng badhe netepi darmaning sepuh enjing-enjing kepareng badhe netepi darmaning agesang nggih menika ngunduh temanten tawi boyong Basuki panjenenganipun Nak Mas Bagus Eko minangka putri boyongan saking Ngantepan 7 panjenenganipun Mbak Eka putra saking panjenenganipun Bapak Slamet Riyadi kirang langkung tabuh sedasa pramila saking menika katur para undangan ingkang dalu mangke sampun rawuh kasuwun benjing-enjing kasuwun berkahipun rawuh malih wonten sasana dalipun Bapak Priyana nyuwun idi pangestu anggenipun badhe ngunduh temanten dalu mangke dipun sengkuyung Widupati ingkang mapan wonten dhuwur ngastemik lho sing kaya theke Kang Ceples ki jenenge sapa asmanipun sinten Mbak Yu? Kula Titin, Pak. Oh Titin. Oh, Kang Ceples bidungi direne Karno, direne wong wedok. Mbak Titin, saking pundi, Mbak? Nggih, saking Bulu Pilang Kenceng. Saking Bulu Pilang Kenceng. Nggih, Madiun. Madiun. Ana bebasan kae nganjuk Pilang Kenceng. Kathoke munjuk otote. Ya sing mriki. Nah, iki. Sing kaya sing paring asma sinten, Nduk? Kula, Pak. Nggih. Derek Pitepangan kula paring asma Eka. Eka saking pundi Mbak Eka? Saking Glumutan, Mbak. Kelumutan, Mbak Eka saking Kelumutan. Lah sing nang isor ki lakone iki jan tenan. Alhamdulillah bengi iki tenan. Kanca-kanca pengejek aman mergo gak nggawa sinden pagebluk. Angger nggawa sinden pagebluk lho tenan Kang Pentung lho kan tak dileput. Apa nek Kang Pur? Sinden pagebluk diombeni karo Kang Pur mulai iso kleset. Paring asma sinten Mbak Yu? Dalem paring asma Wiwin Trisna, Pak. Wiwin Trisna. Irunge lho jan ya. Pripun? Dirasani ka sing nganggo kentu kan. Ngagem napa, Pak? Nganggo anu kentu. Jan irung ka irung apa blokan ya. Niki templekan apa? Oh templekan tibae no. Saking pundi Mbak Yu? Kula saking Tamun. Saking Tamun. Mbak sapa wau? Wiwin Trisna. Wiwin, Mbak Wiwin saking Tamun. Ingkang ripalengan dalu mangke murih Purwomadyausana amargi dalu mangke ingkang rawuh menika sedaya pandemen seni Jawa khususipun gamelan.
Iki pokoke engko nek rancang beras-beras engko tenan cara wong mangan gak wareg. Kae lho ndek bengi njaluk orang tak wehi. Kuwi lho dulurku lanang ndek bengi njaluk ora balik neh ya tak wehi kok ya. Bar bansaan iki perut gak balik neh ya beneran. 50.000 ya. Mangke katur panjenenganipun para tamundangan lepat menwangapunten Purwa Madya Usana keparengipun mangke binuka kanthi waosan basmalah. Apabila mangke sampun dungkap dilaksana paripurna katutup kanthi waosan dan dalah sareng-sareng. Sagung para tamundangan Purwa Madya Usana daya binuka kanthi waosan basmalah sareng-sareng. Semoga Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi waosan basmalah mugi-mugi pasugatan panglipur rancak datan manggi pambengan sarkara-kara. Mumpung dalu mangke taksih dipun sengkuyung kalian audio sound system Arta Jaya. Ugi dipun sengkuyung kalian Ngawi Multimedia Channel. Ngene iki kok gaya di lab pisan ngono ngapa lho. Kacek 500 jane di lab pisan ngono ya. Arek ndelok kok omah. Ugi boro-boro tanggal 2 wonten Kali Kangkung nggone Pak Darsono. Nah, sasi 6 nek sida nggone Pak Dik Sungkono. Campur sarine kare ongkongan Dik 1000. Engko bengi tekan esuk kuduke ya Irul. Lah bengine lagi campur sari ngono. Nah, gitu. Matur suwun dumateng sagung papandangan sinambi lelenggan kadin Martin Kayun sinambi nyedapi pasugatan ingkang kepareng sumadyo lumantar para kadang-kadang jururadi utawi sinoman sinambi midhangetaken kanca-kanca saking paguyuban Gembrung Manunggal Laras. Ya iki kok iki ditenteni iki penyanyine tok kok ora ngadeg-ngadeg to ya penyanyine iki. Ki engko ya ana bintang tamu. Garawane Pak Sarijo. Pokoke ra gelem nyanyi. Nggonmu. Mboten nih, Pak. Oh gak. Jenengan niku. Oh nggonku to. Niki pun aman, Pak. Wis aman ya. Ya ki sekali-sekali penyanyine ngadeg sik. Biasane Irul ki aratis kedengaran ki wis diunggahno kabeh. Ya garwane wong liya karo Irul. Bedang itu Rul. Iya ya, tenan nek piyayi kene iki serampat lu ngantek bar. Niki lagune ini pun pripun to Pak, artine niku napa? Garwane wong liya ki ya. Tekok sing entan dhewe iki lho. Senengane iki garwane wong liya. Nek gak garwane wong liya gak. Jagong iki nek karo bojone ya emoh. Lah niki mau kalih sinten, Pak? Sinten?
Bapake kalih sinten? Anu garwane wong liya. Karo Pripun, Mak? Karo bojone Mbah Mun mbahmu kok. Ya, sampluk kenceng lho. Ning apa sliramu Asik Manuga Waras dagangan ini tentang senggak tentang keringetan lu ndang tok jodoh kaya. Ngoten. Niki dereng enten jodoh. Lah urung duwe. Suarane apik, bagus, jurakan kerawitan lho. Ngono sing wedok lah kok minggat. Dalem. Padha. Arta itu Mbah Sakasimun jane. Tak itu Mbah Kasimun ae sampean. Iya, Duk. Ya. Apa supir mumpuk ning Lebak barang lho. Walah ya. Ning apa sliramu Campur. Hari nawangi.
tenan. Pokoke di cucuk-cucuk le nyambut gawe nggone Pak Pri. Eteng iki tenan kok. Iya, Nduk. Ning apa sliramu Oke, terima kasih atas matur suwun. Persembahan sebuah lagu garbane wong liya. Mangke pokoke setunggal boko setunggal. Mangke kasuwun berkahipun dana swanten tapi dana swara. Wiwit saka Jawa Tengah saka pemengkon Blora. Bojone Kang Sarijo kok ora mungkar titerono tenan. Nggih no. Ndek meneh kono kaya ngentot-ngentoti kok. Nggih matur suwun ngatur dhumateng sagung patondangan ingkang keparengipun dalu mangke sampun kemarang sowan marang Abiyantara. Kula minangkani dawuh minangka talangi basa Sunda kali ngatur saking panjenenganipun Bapak Priyono Saripati Bu Kartini ngaturi sugeng dalu sugeng rawuh sugeng lelenggahan kalimatin kayun sinambi cidami masugatan ingkang sampun kemarang sumadyo lumantar para kadang-kadang sinoman tapi juruladi saking wewengkon Plumbon. Nggih sugeng rawuh Mbah Lan tempe jurakane sapi CS Mbah Lanimen jantenan piyai saya ngrasake Mbah Lan tempe iki ya ngono sumbangan kaya ngene lawak malah tambah lemu kaya eneng nggih matur suwun Mbah Lan CS nggih sak rombongan pinarak kanine manten kayun sinambi lelenggahan sinambi nyedhapi masugatan ingkang sampun kemarang sumadyo mangke katur sedulur kula wedok nggih garwane Pak Sarijo, kembarane Kang Jono. Ora gelem tak parali tak pondong to. Walah, ora iso. Kang Pak Hesti nggo nyepoti bojone Kang Sarijo apa? Oh, serampat. Ayo terang ketak delak. Sarip ayo kok denggo selak terak wong ejek-ejekan rauman nggon loli joget kok Pak Hesti ye ae pendelintang wasik joget sih woi kayung yun selaka saya nambahi wangun wasik dasar ayu lecir woi yoa oramu kalatiku dadi kumping masama setitik aku wis trimo joget karo Pak Hesti ampun oh elo ae suwo uka tanah sale wong tresnoku tanah bisa lali glendung tok ndrak tok aku daerah mau gede dhuwur iki tenan kok jan tenan direne Mbah jere ngendikane Mbah Suraji kudu ndahar ndahar ya apa ya nyalagune apa monggo berkahi kalian gembrung manunggal laras sudah jam tenan. Ati keseksa. Lah bosok. Jom. Senengane bojomu kok ati keseksa ki nek ning omah mbok perkosa apa piye? Olah tarah ya. Base longi Mas. Monggo ati keseksa. Karo ngadeg gak aku mergaene ora ngadeg iki. Rombongane nemplik. Ya, kok sing ndumah ki ana jalukan ngundang anak kok joget bareng. Pokoke sing ndumah kok tetep ngadeg joget. Kang Priyo dilawan. Monggo Kang Ceples rombongane Kang Ceples siap-siap ayo.
ati kesiksa. Alah ora usah repot-repot. Alah ora usah repot-repot. Mboten ngadeg kalih jenengan. Walah tak kira golek ya apa. Oh. Semoga sampur 3 dosa kalih. Monggo Pak Sarijo, Pak Pentung. Saya Pak Lanimin. Ayo Pak Hesti, siap-siap. Pak D Gembur. Heru Kancil sopir rasa jedaki sing wedok ae ta rene. Baden bagi nanti baden. Oje. Kene bawa kersane sareng kali Pak Priyono. Monggo. Ayo ngadeg gak aku. Garno CS. Asik. Masuk. Ayo Pli. Tresna
Pli, gene kerdus apa, Pli? Elah gua ada. Gua ada duit, gua ada umbel begitu. Ayo yu, apa? Nek apa wis, apa ngedeke sing di omah? Kok jak joget kowe nang tengah, berarti jejer-jejer. Wis, lah. Nggih matur suwun nggih, lah atas-atas. Iki ya, ijek sekolah iki. Kelas 2. Oh sing jenengan to? Oh alah jantenan. Nggih dompete dawah. Oh dudu dibal tiba tak kira dompet. Bisa Kang Sarijo ki tenan. Kena nggo ramen-ramen. Ndek ning Lebak ki kena nggo pengewan-ngewan. Suwandung tunggak pring Jawa bluk langsung jempalik ya pinter deh. Nggih matur suwun dumateng sagung patandangan mangke katur pemunden. Ingkang kagungan kersa tawi dalem mangke kasuwun berkahipun Pak Pri mangke syukur bagi kalian ibu mangke dipun jogeti sarang-sarang nggawa sampur oleh betul nggih mangke nggawa wah oke siap iya sik to sing di omah sik mangke pokoke kok kantek rampung serampat tenan enek petuk warna bosok enek to serampat kadung keselen iki gak nganggo gong trimo kendang tok bakri ra entek mangap-mangap monggo mangke katur Pak Pri nggih mangke dipun aturi sampur mangke katur panjenenganipun Mbah Wo Mbah Pentung mangke diaturi sampur mangke Pak Sungkono diaturi sampur Pak Raji Kaur saking kali kangkung kali bose kali Pak Mun mangke diaturi sampur nggih sampurnya pinten Pak De? Loro? Pitu? Oke makanya diatur ke nanti Bu Sarijo ngomong tanggung jawab ayo ngantur ke sampur ini ada segel medun para siji ayo Bu Sarijo diatur ke sampur pisanan lah sing kanggo sing di omah ora kulino medun beda nek sinden di emben kaya Pak Geblok kayak ndak kok medun malah seneng nggih mangke tindak mriki langsung Pak Pri mangke Pak Pri Pak Pentung Mbah Kasun Membu mangke kantor Pak Kaur mangke sedaya nggih mangke kasuwun berkahipun mangke langsung jumeneng serampat gak tutuk kene ya serampat so joget ayo Mbah Mun joget Mbah alah gepiar gak apa-apa Mbah ayo golek kerdus sarip monggo Pak Pri Mbah Kasun Membu Pak Pentung Pak Rasuraji Mbah Mun Pak Sungkono monggo Pak Sungkono, Pak Pri, monggo, Pak Wo, Membu, saya nambahi wangun dasar ayu lancir kuning. Dengan sampun sebatas semanipun, monggo. Pak Supri, Pak Priyono, Pak Kasun Membu, Pak Pentung, monggo, Pak Suraji, monggo, Mbak Kasimun, monggo Pak Pri, Pak Pri monggo monggo Pak Pri wakil batul napas yang penting jumeneng liyan
monggo tindak mriki monggo monggo Pak Pri Pak Sukono monggo Pak Pendung lali dua tiga delendang Pak Pri monggo lho lha nek gak nyedak rene mriki Pak Pri lah gau lah ngono kuwi ora tak nyedak kaya malah nyawang penyanyi kok kadoan pes wedok turu kok nggih monggo mangke dipun lerei panglerek mangke Mbah Wo Mbah Pentung Mbah Kasimun Pak Sungkono Pak Raji Kaur nggih ya sing wedok delok gawe wis tuangane wis mboten Mbak nggih nggih mangke gendenge napa eling-eling mandhapipun eling-eling udang anak beda karo Mbah Mun gawe iki eling-eling medhone cucur bawuk dangdut monggo mereka sampur dan nika MC dugi melih setunggal monggo Pak Pri jumeneng tulinak ndet monggo Pak Pendung Mbah Wo Membu Pak Kasimun Pak Kaur Pak Sungkono monggo monggo Pak Pri jumeneng monggo Mbah Wo Membu Mbah Sungkono calon manten anyar Pak Suraji monggo Mbah Wo Membu Mbah Kasimun ngelerei Mbah dibaturi nah monggo Mbah Wo Membu Pak Kasimun Mbah Pendung wakil Pak Gembur monggo Mas Heru sopir monggo lah ben rame lah ya digelarien nah dadi ku nek Kang Yanto ki nek jungkir walik ki dadi gak gimbal lho angger wis muni Samboyo garape lewu anu Samboyo gosek ta ben digelar sik eling-eling mandhape ngudang anak oke share blek kececeng ayo yo engko ganti to kok ganti salare nah oh iya seneng kamu ngerti aku eling-eling ngudang anak jejer Waranggono bojone Kang Sarijo ning tengah karo Brangkang ya monggo selak ku tak golek iwak jadi teko wis teko Plumbon jejer kaya gender teng layar Pak Sungkono teng layar rada maju mriko maju nah Waranggono jeng nemplik teng tengah ruduan kresek aja deman-eman irunge nek copot pasangan jere sampur jangkep lem
Eling-eling udang anak Katyarasa. Ya Mas. Lumantar manunggal laras. Mbah Boto lelenggahan ngantos paripurna. Nah. Yuk. Yuk. nandang angung-angung detro daing riya dawet pisah lawan karawa anglas kekas titis sang Rama putra kelo ing rat satriya Lho, dereng Pak Sukono. Dereng sing saksi mriki dereng. Nah, nggih ketok anu jejer yen.